dari keluarga besar juga para pendukung ora teraturna antara si jilan sijine sing minangka dadi donatur kowe nang kono nggo serana lho Gus. Kepripun? Nggo serana gawe madrasah Nggih. ilmiah atas tim dadi sing artine jere mata air surga yang mengalir. Tepuk tangan. Jadi men pada Ina sholatan dan ananil basi wal mungkar. Jadi sholat gue mau kanggo nyegah tumindak Allah lan mungkar mulane lagune Popeli. Tanah wakaf dari haji kasmi haji almarhum nyata si keluarga besare Bapak Tarsi. Moga-moga mau semakin sempurna Gus. Amin. Pas dungar tuh para seniman seniwati ya bisa mampir untuk sholat amin. Iya. Kan gunane pancen wong ibadah. Wong ibadah. Sapa bae uli. Kerja penting. Nggih. Ngibadah ya penting. Penting nggih. Mumpung esi urip nang alam dunya, ayo pada rukun. Nggih. Tindak napa dawe Gusti. Ning karena apa sih dadi larangane? Nggih. Saya selamat dunia lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Kita sampai aja Gus. Ada wong tua Mas Babar ya, Cek. Punya Tuhan Nyong. Ya iyalah. Yang lahiran tahun 1981. Berarti sedikit yuswane pinten? 45. Lahiran tahun pira? Sangat pintu. Sangat pintu sih umur pira? 25. Bodoh liburan aja Tuhan. Ya iyalah kan pinter Rika. Ini tua aja sih Bella Cimnom. Aduh. Ya teh si gelem lirik anggeran namung bakul mepi ayu biyunge. Ngene iki, Jan. Hari nyong si ora ning batir Oh, sinten nikah? mentor. Biyunge niku nggih hadir kalian anak wadon. Biyung sapa? Biyung Arti sinden ngundang niku saking Alah, susukan. Biyung. Cantik banget. Nang kita sama-sama kiai Pensoro. Apa? Aduh, Mbak Angger nggih pun pinter nyinden nih kok putrane. Rimen dipercaya. Niki, nah. Nenek ger. Kok nyinden ngene ger? Nenek ger. Mriki mboten apa-apa. Anggapan yang lilik. Nggih. Ayo yuk. Nenek biyung ya. Pun pinter niki Mbak Angger sindenane Angger putrane Biyung Arti suara kiraman Tarjo ayo iki Adini Mas Lucen. Apa artinya Lucen? Adi kenam Lucen. Lucen ki selamat. Lucen dalu dek Angger. Lucen dalu Pak Salah. Aduh bapak. Ya bapak ya bener lah kepriwe sing Yang kesana. darana sing ngundang mamas ya. Ya anak Sapa lah. bualem cair. Kalau Angger Bualem sing karuan mung kena sering dolan kon. Tahu takon arek kok kan arek cokolat. wis tahu pas priyong yo ditiliki. Apa iya? Ajeng niku sekolah teng pundi ngenjang pun Lulus SMP. lulus SMP. Insyaallah nanti teng SMK 8 Surakarta. Langsung Solo. Dereng teng SMKI. Iya lah. Surakarta. Nang Solo ya. Iya. Ya ora apa-apa. Pinter niki tirakate lho Mas Bawon. Silakan tuh. Oh, prihatin banget kok kayak seneng banget Ya biyungnya. kudu ponakan juga ibu. Gila, Jas. Mbah Gutim nersakna caping betul nembang caping. Sing wis tahu apa sing wis tahu? Seneng gula. Senang belok barang. Iya. Ya, awani lemurah. Terus, Wis cocok. Nyok cekok ya. Aja kowe kenapa lama? Ah, Jan. Ya ribu mau ngelek-ngelek gila ya, Ger. Oh, ora. Tempat Nama kumplitnya siapa, Mbak Angger? Angger Nitisya Oktapriska. Angger Nitisya Ya, Oktapriska. Oktapriska. Ya sebenarnya karena di dalang apa di pengendang apa di penayagan umum. Jangan mikiraken betul nggih. Pinter ki bocah ya. Awas bukti panteng nang sinyaron jenenge Hizmi aja. Saya predator sinden. Tomae, nang lik sukir. Oh. Niki lilika gimana lik sukir. Sukir.
Lek bagi wit patire. Yeah. Ser. Oh iya. Lagi kan ki sekestu kancane. Boleh lah. Apa deh? Oh iman man kan. Brahman yo. Yo bawani yo. Ben aja diguyu sih mengko guyune bareng. Si kompak. Tangan dulu. Sekelan orang ya, biasanya sekelan kiumnya. Lo nyewon cokekan rumiyin nggih. Ya. Mungkin sarone lamat-lamat mawon. Ya. Ayo, Mbak.
Biasa tepuk tangan kanggo Mbak Angger, semoga jadi anak yang berbakti. Sukses selalu. Oke. Oh, makasih ya. Kelas, saya kelas telu kan? Kelas kali. Kelas no. 2 SMP. Anggit kelas. Ya, dia salonnya seduluran ngesuk lah. Lem ya. Oke. Kan dadi mantuku pas. Amin ya, Yung. Iya, ini mertuane kok. Ya ora lah. Mangke nyong kae. Apaan? Mbak Sugiono. Artis. Mari kae. Ini tahu nonton Mbak Sugiono, artis Korea. Ya, tahu dong. Jepang ya. Dening jagung mau dadi pelawak. Oh iya, Dan. Ya mau tenan lo Mbak Wiwin pengen sore urung jumeneng. Wis diteni nang penggemar. Ya wis, karo Wiwin. Nah, yo. Nyong di WA nang Mas Sukir. Iya. Kesuwun nek Sukir niki nyong wis. Jal pacak nak. Ya umpamane tembangan iya mengko ya. Iya. Sing penting krungu suarane tok wis dadi pemarmen ati kaya. Oke. Ya maning nggih. Ya. Jan legane. Sukir ngebunan darah. Ya ora lah. Kok lagi ngorjen ya ora ngebunan darah lah. Ya Yung. Sih. Ya udah, oh iya. Kesuwun ya kula nih. Terus ngode cair ya Yung. Iya. Gimana? Ini sebelah kene jenengan, Mbak. Oke. Bener kan ya? Nah, Men tukang sones katoknya pada sesek. akeh banget tukang sones Sini kan katoke kon sesek. Ngene sing ngomber goreng Dengar ketemu batir tukang son bisa bilang. Nih, Bisa rapi cerita pasti Gusti. Ngono. Cikus. mau bikin Bibit tadi. Semarane. Kelas. Numpang sih ya mengkos. Semarane kalian apa? Niki wonten pamundutan saking Mbah Kutim nyuwun lagune Caping Gunung. Oh iya beres. Bun, kita cepetan. Dari Pak Karsum Putra Manunggal Podang Kuning. Ya beres. Selanjutnya. Apa banget? Kurang apa? Minta lagu Tombo Ati saking Ibu Miteng Bakul Mendoan. Oh ibu niteng tak mendoan. Berarti mendoannya gede gitu. Amba Ambat turun munduk. Kandel Kandel. Menduan Banyumas ya, Mbak. Sing lanang. Lebungnya mesti akeh banget. tipis lah. Ini gosmu udah TV. Mendoan kan Ini ini Banyumas mendoan iki TV. terkenalnya di Mendoan mana-mana. Giati lah TV sini ngambek. Ya sing penting kan pada enake lah. Iya nih kedelene ireng memperin. Ya ora. Ireng kuwi bengok lah. Apa nang kene TV bengkok ki ora nana. Oh, Sing ana ring daerah Jogja. Oh, ngoten. Oh, nana kene. Sing penting kan menduan ya, Mbak. C. Duwe. Ini ada lagi nih. Permintaan lagu dari Ibu Angel Suro, Bu Lestari, Angel. Gelang Kalung. Bu Pantun Angel yang dulu mana? nih katanya mau pantun. Apa pantunnya sejarah? Tepes teles kudanan sore. Cakep. Atine ngenes ket danan kowe. Kaitan siapa Bu? Ket danan sapa Bu Angel? Aja sih ya. Pancen sing dikandang ajas nang nggonku Anjas. iki. Dijaluk nomor kok nomor wong liya saru banget anjas. Oh, alah. Aja jas. Anjas kowe ketone mirip karo Atip. Rambutnya. Dadi niatan jago anak. Iki jas. Ngerti gak warna kacang nang gue Angel. Alah. Sang kalah ida. Arti Kira sang kono dewa. Ya. ora gelem dikacangi nang gue Angel apa jas? Dikacangi diparingi kacang maksudnya. Oh sampun. Oh diparingi rokok. Oh, hemat banget. Cuman ya bilang apa? Kesumun. Deh, Jaga diwe ya apa-apa foto anak kesebut. lanjut ya. Iya, Nih, Pak. Assalamualaikum Pak Dalang dan Mbak Sinden. Ini Pak Rasum Pawalomas, Rowot, mau minta lagu Pacul Gowang. Terima kasih, salam sehat selalu. Nih, Pak Paino Wedus, Pantai Londi. Tumben Bapak Ino. Nyong ngerti Kalau ki ibune- mesti karo sapa mengko. Karo ibune anu karo Bu Endah. Mana Bu Endah? Bu Endang. Bu Endang ya. Halo Bu. Ampun cemburu nggih Bu Endang. Boten. Apa Ino cokane duit karo sing itu sing baduke cukup. Ora apa-apa lah ya Bu. Nek baduke ambane padha karo mune Pak Paino. Ora apa-apa ya Bu. Kader Bu Entok ya Bu. Tekan rumah kan Bu Entok karo jenengan. Nyala Bu Endang. Buat. Maning. Deh, ini dari Bu Angel dan Pak Trisno, nyebut lagu Kopi Lender. Matur nuwun Bu. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu. Nyebut lagu Lestari kagem rencang-rencang saking mandi. Manduan
Panduraga. Panduraga, Kalimanan. Kalimanan nggih. Ya. Mas Dodo. Dodo. Dan Pak Carik niki Uliadin. Sudah lama ini nggak di Bali Maduraga, kenapa? Iya. Kepengen ditangkap ya Pak? Iya. Tahun depan insya Allah. Pengen ganggu. Cangkuk ketas. Yang salah kepengen dipikir. Ini mungkin tembungnya mau ngene iki. Pas bulan sedikit. Tapi kenapa sih kok dipikir apa? Itu kan sing ngomong kita kalah. Oh, sarap itu mantek. Pajer. Pajer. Dan nanggane iki aja ngomong pajer ora muter. Wonten nggih. Mikir ya. Kepengen dipikir Mbak Wiwin. Aja dipikir lah mumet. Pajeri. Oh. Lanjut ke. Nggih. Katut dumateng grup Sekar Bima saking kawula Mbak Niken Srowot Kincit. Badhe ngersakaken lagune oh lali janjine. Atur nuwun. Ya, terus apa mali? Dari Pak Parlan Andalas Lungking Asmoro. Oh, Andalas kaya. Juragan karo seri. Nggih. Pak Prato Bawor Mania Rondo Siden Mbak Wiwin. Rada sih. Orang perawat Saya sudah. perawat Irma. Temenan niku. Gantian Banjes. Wonten mangga. Oh. Sitian. Assalamualaikum. Sugeng dalu Pak Eko. Wilujeng dalu. Kula saking Bawor Mania. Oh, iya. Bapak Sumarno, usaha tani, Desa Kalilandak, Kecamatan Purworejo, Lampok. Ajeng nyuwun lagune Jarum-Jarum. Dinyanyikan oleh Mbak Cikus cantik. Iya, nyala tikusku. Langsung mulup batuknya. Ya, bisa dhuwur jemut-jemut kok. Ya ora lah, Lah mau batu jalan. ora umum. Ya umum lah. Ana batuk mut-mut. Batuk bayi lah. Oh iya, kan. Batuk nek si bayi mulane mbun-bunane lah mut. Mut. Batukmu iso ora mut-mut. Oh ya sih lah kadang kan urung rapet. Di Brambang. Oh iya. Kendo golek nang Brambang, Dok. Di Mama Di mama. Iya. Sing isor tapi sing di Brambang. Ya. Lah ya belas lah masa di Brambang lah. Oh ya panas sih. Kayak mau kok. Oh. Lanjut. Langsung wain maksudnya batuk kene itu. Iya. Itu kan kene ya, kene wetek irung ya, Pak. Iya. Pancen. Aduh kayak Mbak Mimin kepen dipikirnya ya, Mbak. Aja lah aja. Yo, Mbak. Lanjut, niki Pak Kasar kalian Liktarian nyuwun lagone ayang-ayang sing nyanyi Mbak Mimin. mamake banget. Ya. Oh, Pak Kasang tuh mriki. Nggih. Jan tepi-tepi. Dan Asri luar biasa nggih. Oh, jan. Padahal ngenjang karang dhuwur tanggal pinten, Pak? 9. Tanggal 9 lebih parpun suci ngaduh, jan. Ya ora apa-apa. Pancen Wiwin cara magnetnya luar biasa. Cikus. Orang asal Pak Kasang. Iya, lah curhatnya nang nggonku kritolan kur kandhane Mbak Wiwin kok sesore ora pala. Ayo ora lho. Iya, demi Allah. Masyaallah. Iki mani Mbak Wiwin. Assalamualaikum dumateng dalang Ki Eko Suwaryo beserta Waalaikumsalam. kru Sekar Bima ingkang kawula hormati. Ugi kagem sedaya pandeman Pringkit Purwo ing dalu niki. Pawalomas rombongan nyuwun sekaripun sambel kamanggi. Matur suwun. Nggih, beres, Bos. Siap. Aso bae, Bos. Iya, ngaso. Ora siapa ya, Pak? Iya, Gonzales. Kayak sedulur nih. Yuk. Lanjut. Salam kompak kagem Waranggono Sekar Bima. Semoga sehat selalu. Amin. Dalam lindungan Allah. Amin. Amin. Subhan. Subhanahu wa ta'ala. Lho, wong ana tulisane subhan ya kowe kok. Wetek. Iya, iki subhan. Pak Dalang nyuwun lagu Kijing Miring kagem Mbak Deska cantik matur nuwun saking Aduh. Mas Suyono. Payu, Des. Payu. Taman. Sini Alhamdulillah. asli. SK kijinge, Des. Rombongan dari Krida Jatiwaring Pak Heri Juragan Petek minta lagu Kacu Biru. Ya biasa nih. Salam-salam Pak Jarkoni, Pak Dirman, Pak Samin, Pak Poti, Pak Sarif, Pak Jus Kacu Biru. Jatiwaring kok kudu jaipong. Pak Ayu Pondok Kuning. Jaipongane kok tongtlang. Assalamualaikum, wilujeng dalu Pak Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula atas nami Ketua Rombongan Pak Naroji saking Pelumutan badhe nyuwun lagu Gelang Kalung. Lagunipun pintulaken dateng Pak Parmin, Pak Irawan, Pak Marjana, Pak Yes Hadi.
Matur nuwun berkahipun. Si maning. Kasih. Sugan mana ini? Ki umpamane dilakokna jan tekan subuh urung rampung ya. Tekan ngesuk. Sugeng dalu Pak Dalang, ugi Mbak Sinden sedoyo mau minta lagu terus mau apa ini? Terus mau pamor. Nggih. Tanpa batal, tanpa kroso, terima kasih dari Ibu Ginong atau Bakul Serabi, Sukma Jati, Kowe sampun. kudu asmara. Mangga, Mbak Wiwin. Pun. Wis Win iki arep pelestari apa pemoman mudah. Ayang-ayang. Ayang. Ayang disit apa? Nyambel disit Win. Oh nyambel aja. Ayang apa sambelane Wiwin ngono ta nyicipi wis. Pedas apa ora jajal. Ayang apa? Dan dan siapa? Mama Herman. Mas Alek. Bawa, Mas. Yo Karti, makanya Karti. Terima kasih. Halo guys, yeay.
wajahnya malam ini wah tambah glowing, rek maneh yo tambah abrit. Sinawan saka netra apa meneh sing nyawang iki mung duweni rasa tresna wae. Tan bisa nendra. Iya temenan. Yo Bit. Aping gunung Bit. Kayak ngapa jajar pipit. Ora bawa, ora masalah. Siap. Langsung di hotel. Zaman berjuang. Dek jaman berjuang Jorak Yo ringpat karo gending. Oh Bapak Ino. Kira niki mawon. Cacare reng. Panuwun. Nah, ayang-ayang, Mbak. Niku sing mundut anu mundute. Pak Kasam. Nggih. Mbak Bibin. Ya, nggih matur. Mbak Bibin. Ayang-ayang iki. Oh, sapa? Dewa. Aku cinta padamu.
albumnya sinten iki sing kocak iki lho, Mbak. Ayang-ayang iki albumnya sinten. Lu tau nonton Mbak Prigel lho. Wis ketemu iki. Lu diwita. Sing juarane gede itu lipas tuh, Mbak. Ayang-ayang. Pisang Goto niku ciptaane Pak Pisang Goto. Pisang betul. Pisang. Risang Goto. Pisang untung. Tonton-tonton kan kok. Yo jajal digarap. Ngesuk kanggo kowe bandungane kon melu kaya vokal getayen. Ora tanya ora masalah. Sing penting gelem nampi nyung wis kesebut. Ya siap. Ending. Dari kan. Elar saya peluk selendro. Aduh. Oh, makasih. Luar biasa lah, jebulane lagune apik banget kan Bawor guys. Asal wiwit sing teman-teman.
Gas iki lengger papat kon padang iping sing tembang Jeska. Larase unggah namang menyura. Kincing miring. Kincing miring iki wayang karmane sapari. Asal wis metu kincing miring wis seneng ta. Des. Iki durunge kincing miring. Des iki. Mangga kincing miring Mas. Nggih Des. Iki mangke lah. Salah kepengin. Jora main nang gurune musik ke. Ya wis lampu disin. Ngopo tuh? Mangga kincing miring Mas. Mangga Mbak Ayu Mbak ini Mbak. Kincing miring etan. Lancar koket dadi pikiran. Ayo Mas. Kincing miring ayo Mas. Kincing miring etan. Apa sedune lakon Mas Jakarta Mas kincing miring Kok nangis digawe koyo Banyumasan mau. Nongling Nang sini kasih seru. Goan mangke sing tembang Kayu Tarti jajal. Menyuruh. Yoi. Ayo. Tulungi Biyung Tarti. Offset.
Sakiti. Apa? Randa. Randa, rendek, randa, pasore.
ngefans karo Sarumin jenengan. Ende ya syukur manut Sarumin. Sampun nggih para sederek, kirang prayogi paminggulang ngelaturan ini pun suka mari suka. Tong, iya kan? Rek, kayak malah ramane janus nang arep kok. Sone kaya pekemu hanggar pantal mayang nang bawah. Karanggonotan wonten ing Sumewa. Kauran namung ring Sangyo Yuwang Rawi kang nedheng dadari. Soblaki bating paningal tinon sangsaya katon manis semingguan Candra. Kacandrana tejo mencara kaya gempalane Kartika. Tejanipun satring Madukara nenggih Raden Arjuna. Ya Raden Janaka Yuri Sang Danan Daya. Bambang Permati kumbang ali-ali. Bagus warane pinter panggeritane dasar karang busana. Kondhang kalau ngerat minangka lancuring jagat. Tanpa kal minangka kekidunganing para jalma. Najari sang juga kampir wonten ing perdukuhan karang Gunung. Ya ing perdukuhan Kapis Ireng. Ya ing perdukuhan karang Tumaritis perdukuhanipun. Ki Lurah Semar Budranaya. Naya Taka Ki Boga Gati Dandang Asmara Santa. Ya kitu Ki Budha Mananggunung. Semar menungso kang kusdatan samar mring gendharing kadhuyan. Badranaya badraning rembulan noyulan. Yen to bobot menggalihe mencara kaya rembulan tanggal 15. Nayan toko noyulan toko pati pinuju wonten penggalihe kaya jalma kang wis sirna saking keparaning pribadi. Boga gati bogaraning dargati lintang arep dar lintang sedina kaping 7 tanpa tringaro briyeng dipanjal maring Sang Banisma. Sabuti kampung mripat berbes pindhani tung bergagak bergogok kaya tenggok moblong-moblong kaya gentong menggeraken bawor lolo garing pintu mangkono alon cipreng gadire iki kababar desa bos kali lawan tasang Badranaya ana kidung kang rumeksa dewangi tako ayo lopoteng laloro lopoto pilai kabeh setan tatan poron paneluantan ana wani miwa panggawe ala gunane wong
klopot kene tomaten to maling adotan wani cedamring mami kuno tutup pansir no ono wahyu nimba ono dewa nganggelan lai ambek sakriwo rawi pun bodoh turun kulon permati kulon aku atur banget di kantor kantor di blok ngomong kakak langsung bukti moral kan pakai suri budara pemorot tanpa nono kakak kalau tampil lo mundi wonten ing kunjung kula sedaya dadosaken cahya nurut cahya ngidul Kakang Semariyu Kakang ya ingkang abdi kula mawon ngaturaken pangabekti atur darat permadiki darane tatompo liwat pangestune daramu Maradagi tanpa nono ya kula tampil kula pundi kula punten dadosaken dimati kula punala garing kula nggih ngaturaken pangabekti ndara ingkang abdi kula Pitruk kantong bolong ngaturaken pangabekti kangge rawipun Ndara Arjuna nala garing Pitruk tatompo pangestune Betara Tampan sampun kula pundi dadosaken kawilujenggan dadosaken daging kayuwanan kula lan apa sih ya tong ketone dane kayong danan dan sukawan kanton lain urusaning hati laring tata lahiran mencorong hatine mesti ana lagi bohong iki nyung-nyung dawan ning laring tata lahiran gran lagi siludrut sajrone ati lagi wiwit penilih tapi bohong nangkale ayo cilik yo ya karo di manggajak bebek apa ibarat priyayi luhur kon darajane pokok ya ora ana bendarane pikiran ora ana arek ban ngomong to kan kau tinggal di topi luwih disombang lihat nang lipur mendarane mandat ana sumek enten nopo dit lho kok panjenengan mriku menang-menang kados watu menang ning kaya banyu dadi no kawruhan Kakang Kang Mas Werkudara Suwitonong pertapan sukalima nami Barata Tumpo supaya nyemplung ulung samudra winangkal monggo jroning samudra tan bisa dijajaki dening menungsa lumrah pancen sing jenenge Durna Sengkuni niku wong jahil metakil watek angkara murka budisan muring neraka menika saged engken monggo pilih kepal dipun aturi kandha kemawon ayo Kakang jroning gawe karo Kakang Lai
kula kang kumingan prang campa samyaman kali ler tandet welateng kota dan nyekong menggondoni becam sangat cimicil latinya ngendang lewus Tresna Surawi Loka kaya buta singa ragi pasti jonggo cendanya mangambang boyo sasampunipun Raden Bratasena penanggih tembung kayugung susing angin ayarane kekarepan bungarane ngagem susing angin telenging napas gegayan luhur markedadipun kanteni sabar nrimo meneponco liyane binarengan wujuding sedya panunggul maning warit dayane saged ngambah telenging samudra sampun mapan wonten ngadani pesisir jaring carita mapan wonten pesisir samudra kidul lenging penggalih di samudra Minangkalbu mapan wonten ngadani samudra mapan wonten kidul sigra cangcut taliwonda ing setaken busana sameta ing gati sawingking giri lumalumpat jengglong sang sumur jerone mancing wonten ing samudra sira gencang Bratasena alune kaya gegulungan Satrio Mandra langit lap-lap katon lereng-lereng sanging
sang mawinggantrung sabaran katulung mukir monya manjing saking tias balewur lo marisan gantrung kowari sumitro anoyo paranrek sining wono nang saya maring sun kok ana satrung ubah-ubah tirtaning samudra kowe sapa Raden wah takon marang aku kan Bratasena Raden Bratasena ya Sena pondhet iki ora kudu aranku ana naga bisa tata jalmu desa kotek pucang aku kang bawreksa ning madyaning segara kene aranku naga Santunimbrang semana ana sing arane aku naga Banawa tur karep apa ngandhekake marang aku ngubah-ubah banyuning samudra kuwi goleki apa Raden Upati Dawat Tirta Prita Sarita Tirta Maning Suci Jagus Rono Ngladini marang Drona Guru Awak ning kene ora ana Tirta Prita Sari anane mung mruking segara ayo mulih ana ngalam darat gawe kapitunan karo Burun Pinuake kang padha mati ya mung sapa paripole Sang Bratasena entuk patut entuk patut ora usah karo piru marang apa gawe karep ora manut kelakon longgo kang dadi gandal satrio naga panangkanira sarira pasukarepa tanomorti kunjara esti naga kang bebayu lemo kacarita nggih tirungki tandingipun Sang Bratasena kan piwah naga Santunimbrang sinebut angganira saking gel-gelaning suku ngantos gegerunganing Sang Bratasena Punanaga kaya migego jangganira Sang Bratasena marandene masih inget dateng Puramadrasana satemah astanipun Sang Bratasena wal saking butaning naga nyandak tutunging naga kekalih kabeset sami Sang Mula Sirna Margalayu Lutira Sumambara Sang Jomper Sagi paripun aduh Raden hilang tak gede pakai wening ndi Werkudara
Aku mlebu nang wendismu. Ning pupuku. Iya pupune gede banget. Mulane kok pengeling-eling yo Brtasena. Eling-eling jam piye. Ana wendismu kuwi ana gambare naga. Naga Saptanimbrang ya kuwi aku tandha kowe satriya kang kekalung Nagabandha ibarat maju perang. Ora tau mundur ana madyaning palanggan, ora tau rumangsa kalah mati. Ning aku manjing ning bubumu Werkudara sing gedhe banget. Ning kira-kira kowe mbebayani marang uripku apa ora yen mbebayani wah beset. Dengan aku ojo dibeset. Aku kuwi ora arep ngrubeda marang awakmu malah bakal nambah marang kekuatan. Muga-muga ketrima anggonmu ngupati Tirta Prawita Sari Raden. Lagi ngawit Denamastu nopo sing jebus karing bawana langke. Otolon Bratasena ana wujudan gedene mung sak jendhiku. Pancara kaya golek kencana kuwi sapa? Kula niku sanggeng ruci nggih. Ingkang bakal paring nugraha marang jeneng kita. Apa kang dadi pamintane gurumu? Wujuding Tirta Prawita Sari sak temene mono mung tembung sanepa. Kaya bocah bajang. Aku pengawak Prabu Tunikman nyatane kowe bisa gawe tentrem ing atiku coba yen pancen mung tembung sanepa wertine apa. Tirta Prawita Sari. Tirta araning banyu. Sari kuwi rasa. Sone ana sing arane tirta araning banyu, ari kuwi bening. Ngendi ana banyu, ya ing kono dununging panguripan. Kanthi srana campuring bapa lan ibu mujudake punang jembing bayi. Satemak lair ana alam percaya. Mula iku tembung kasampurnan. Dalane kudu ngerti marang Sang Kantara. Tirta Prawita Sari tirtaraning banyu. Sari kuwi bening kang mawa rasa panguripan kang sejati. Sakan paraning dumadi saka campuring bapa lan ibu mujudake punang jembing bayi. Lah mulih aku ketuntun mring dalane kasampurnan. Kene nggih jeneng kita mlebu nanggo garba ulun. Pancamar pamoreng sumo Sinoma ya winakwengan sapi Sinimpan talange kalbu pambukaning warono Salen saking liyep layapengan loyop Pindha pecating sumpena sumusuh pengra saha janti mongkal aku mlebu nang ragamu aku pemasat tak Prabata Siwi gedene kowe mung sak jenengku apa maneh mung jenenge bantan menungso nggih akeh jagat bae bisa mapan ana nggo garbane ulun jeneng kita ngerti apa ora? Jagat kuwi ora ana loro. Siji jagat gedhe, kaping pindho jagat cilik. Jagat gedhe kuwi ya mercapada. Lintang rembulan, buwe geni banyu angin, tetuan sapanunggalane gedhe narani jagat gedhe. Nanging jagat cilik kuwi kang mapan ana sakjroning sanubari. Yen ora percaya, kene ulun bakal buka piwaraning sedalan kang suci kang basrana kita bisa nyumurupi alam jroning jagate jeneng ulun nggih.
kacarita Senggang Ruci. Bengkak talinganipun ingkang ngiring tengen. Kayana cahya kang mencorong sigra Dyan Bratasena. Mancing jero garbane Senggang Ruci. Satriyaku lagi ngawi kena mas nama sing jebir Pragadara jagat padang bilang abadiran putih-putih sorote bareng aku mlebu ragamu aku rumangsa bisa ngucap aku rumangsa bisa weruh bisa gondo nanging ora weruh marang awak pribadiku yaiku kang jeneng papan ana jagat kelanggengan iki. Lanjur bareng aku ngadep pangetan. Ana wujudan putih. Lan ana tulisane Rana Caraka. Coba wedharake. Ana Caraka. Mapan ana wetan kuwi mengku teges ana utusan. Sing dikongkon kabeh titah umat ing Narjamanda. Sing utus Gusti kang kalsa jagat supaya nindakake kewajibane urip manut kalawan kodrate nalikane urip yen dadi dewa ya dewa sing bener yen dadi menungsa ya menungsa sing becik yen dadi pamong ya pamong sing apik dadi wong tani tani sing apik yen satriya ya nitakno dharmaning kasatriyan bareng aku ngadep pangidul ana wujudan abang iya abang ana tulisane iki tulisane Brataswala Brataswala kuwi mengku teges tat kang ora sumala tat iku urip kang ora bisa semaya yen pinasti urip ya tetep urip yen ora bisa mingkuk sarta mandal dawe kang maha urip bareng aku ngadep pangulon ana wujudan kuning padha jayanya tulisane padha jayanya kuwi padha digdayane urip iku sinandhangan nafsu papat kang cahya abang pireng kuning lan putih werni amarah alwamah supyah lan mutmainah becik menungso kudu bisa milah-milah nafsu aja nganti grembar nafsu kudu dikendhaleni ning nafsu ora iso dimateni matine nafsu kuwi kudu bareng kalawan manungsane gitu. Karena aku ngadep mangalon, ana cahya warnane ireng. Moga fotonga tulisane. Mo tegese supa, go tegese raga. Fotonga kuwi batang. Raga yen kok catang supa. Dadi batang tegese mati bali marang kang paring urip yaiku Gusti kang kalsa jagat ibarat gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal wulan. Menungso mati kudu tinggal jeneng sing apik. Murakabi tumrap bebrayan agung. Yen kita wis bisa nyumurupi kabeh apa kang jumbuh karo sabdane jeneng ulun, bisa mati sempurna ketuntun mring dalaning kautaman. Nggih. Pragadara. Kacaritos rewu Sudha Sang Bratasena nyawara kuwi jagat palimunane nang Bathara Medhil saking sampun dados satra gagah gegelung pinantara cinandir gondhep ngarep dhuwur budi Mustikaning satriya tama leganing tiasine ram toya
sing jenenge to mandal saka garbane ulun. Jangkep diniro ngrasuk marang busana ta sandangan. Nggih kula ngaturaken gunging panuwun kepareng kaya ingkang bayah ngaturaken sembah pangabekti. Ora nyono jebul jeneng kita bisa basa. Nanging ora sedingah menungso kang mbok basane nggih mekaten niku. Kula trima pangestrun kita tanpa nono nggih kapudian dadosaken cicipan. Lajeng luminangkara cinandi rengga menika werdinipun menapa? Dep ngarep dhuwur mbuhi gambarake wong kang anggek sujud kanggo srana manembah ing ngarsane Gusti kang nyipta jagat. Awit jeneng menungsa kuwi kudu kesangganan agama suci. Kanthi srana sujud perkara sing beda kapercayan ning ora kena wadan-wadanan. Murinwake maring kerukunan jalaran rukun gawe sentosa yen wong padha jongkrak tundhone mung arep menangi bubrah. Kula menika antara pinisweng lan wujuding sumping. Sumping kudas tegal wong tunggal nanging kudu pinantenan sabar. Wong sabar tundhone bakal menangi subur. Suweng ceplok mangkis jaba jero padha. Yen yo yen ora yo ora, aja seneng goroh. Goroh kuwi padha wae ngumpetno batang, sak pinter-pintere ngumpetno batang tetep arep pangku. Sak pinter-pintere wong ngumpetno perkara tetep bakal keleleh utawa kewenangan. Kalung naga bondo diripun menapa pigulun. Kekalung naga bondo majune madare peperangan ora nurmangsa kalah kalih mati. Lan Candra Kirana. Candra Bulan Kirana tulis saben wulan kuwi mau ana dina kelahiran kang wajib kanggo srana ngabekti marang bapa lan ibu. Saranane urang-urang lan putih kuwi mung kanggo srana senepa gitu. Totot paling ban pitulaji, abang kuwi amarah, aja nuruti marang nafsu amarah. Kuning kuwi suyah, aja nuruti marang suyah. Dene ireng kuwi mau halu amah aja dituruti. Sing kena dituruti nafsu suci kang dinarani mutmainah kang srana nuntun marang uripmu. Parajenipun Koko Pancanaka, Koko arane kenceng Pancanipun napa landhep. Kenceng ana 5 perkara. Salat sedina sungi 5 wektu nggih. Kok menawi sempurna nggone jeneng kula. Paring wujuding pejan marang jeneng kita kulun bakal kondur makayanan. Ger Werkudara, ya senajan to jeneng kita sejatine bakal dijomprongake dening Pendhita Durna. Ning wis ora usah dianggep. Pati uripe menungso ana sing kagungan. Kita malah kudu matur nuwun karo Pendhita Durna lantaran dijomprongake wong nukti bisa ngono. Sedaya dadi wong mung lakoni mah aja kudu nglakoni cilaka, wong mulung itu kok kudu gelem nglakoni sengsara kabeh wong itu kok. Lan kita kudu nyukurupi urip saka sapa, sawise urip kuwi mau padha apa. Sesuk baline marang sapa. Urip peparingi Gusti lantaran bapa lan biyu. Sawise urip nindakno dharmane dhewe-dhewe anut kalawan kang dadi kabisane. Dene baline marang sapa, baline marang Gusti kang nyipta jagat. Gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal welulah. Menungso mati ninggal jeneng sing apik. Baliya ana ngalaming kelanggengan, ya baliya ana ngalaming kasuwargan jati. Titi mangsane. Kabeh sabdane pigulun. Sangguang Rujino kanggo katri kapercayanku Durna guru bapakku ampun koyo ngopo kowe tetep sesembahan Durna bapakku.
ngalingi prabaning Basanta. Sinela sinaringgan catit sesautan. Yaya lating Bang Rudrawati. Pengari bawa benter kawarane mendung. Mrebawani manahipun Prabu Palwa Yaksa. Saking negari Parangkencana, dasar Nalendra gagah prakosa Birawa bodhe mok simbare dodo. Netrane mencara kaya mripating singa barong. Pasuran mengis anggruk purut. Rono pindho canuking Baithara Wisnu mulur dilati menter-menter abang kaya siking lupus kajang. Kenandenan sumadhep bebasan ladheping Trisula. Jaja jembar sesinung simbar mulinging samya tuwa. Dewa-dewa kaya tetulan ing mangsa rendheng. Ora kebadene ora lenggah. Sekedap-sedap yen tung tak tebak-tebak jojo, kalmata tumuntak cak tampil-tampil mentis. Kadheping nasih bumi kilat togok wijana mantri, dalak kilurah Sarawita. Kok ana wigati kang perlu bayu tandharake. Iki mati kula nyodong wau ngendi. Ngendi lakon sarane najan nyodong dawuh niku. Marena semubang Iwang Arono Kadine prangga rampung sabdaning kokila pringkane karo seketar kene tungan niku bawa sing windi manca Papa toking ngayam-ngayam mono wong tete ilang kula Rudra Mas Mati Raja Drakung maning Bang Raja Drakung. Kok, Togok iki kepareng nimbali ngabdi kula Togok Wijara Mantri Gusti lan Sarawita. Ngendi lakon Sarawita jan nyadong dawuh yen niku. Miturut kabar sing tak tampa Jaya Togok iki menungsa sing wis ora ana brayane. Tegese aku durung lair nang alam donya wis ana Togok. Iki paribasan iki niku. Urung ana bumi, urung ana langit. Kaya wis ana Togok wis. Urung ana bumi, durung ana langit. Wis ana kowe, Go. Kaya nggih tingale jana niku. Yang ngomong ning jana-jana ngajon niku. Ngomong apa sih to? Urung ana bumi, urung ana langit wis ana Togok. Dari kaki lahirnya temu pang apa? Lahirnya kok bingung temen. Lahirnya temu pang amben loh. Urung ana bumi, urung ana langit jan wis ana amben wis. Nambene golek gawe saka apa bene? Ombene golek gawe saka ngepring to. Setan kuwi kok turun-turun nang bumi. Kayaknya asik ini muncul-muncul nanti.
Orang anak bumi orang aja bisa ngepring wis. Ngepringnya tukule nang ngendi? Tukule nang matamu. Modele banget. Lolo. Tegese nyuti burung ana Sarawita wis ana toko. Nun sewu mboten nami napa pamer. Sing kepiye kok? Pecaing tiga kencana. Sangkange dadi sangbangan toko. Putih-putih dadi sangbang Ismaya, kuning-kuninge sangbang Nilakanta. Sangkange sangbangan Antoga sapa kok? Antoga niku kula, Niki kula sangbange niku. Niki jam takon niku Dewa Kiri niku ora konangan niku. Sangkange sangbang Antoga. Putih-putih sangbang Ismaya. Ismaya sapa kok? Ismaya niku Semar adik kula. Semar kok kuning-kuninge Bathara Guru. Kuning-kuninge Bathara Guru dadi bulat sangkange Semar putih-putihnya Bathara Guru kuning-kuninge. Tarik Sarawita kita petarangan. Iya ya gur kepergian. Lone ya kowe petarangan sing nggo mendung. Iki padha ke petarangan derok-derok karo padha mendung. Yo kok percaya, yen memang tuwa aku percaya. Percaya kok percaya. Sumamborat yang rawi para somicil mangapa-ngapaning ponceng ukir agar somaldani jagat raya wayah bangun encing saiki aku arep takon liyane kok merga wis napa patine Kakang Bambang Ekaloyo utawa Prabu Palgunati jenengan teng Palgunati Kakang lah niku ketemu pirang perkara teng Bambang Ekalaya sing jeneng Kakang ora mesti nunggal darah ora mesti nunggal bopo biyu kae wis tau mutangake becik nalikane aku dadi ratu nang negara Parangkencana saka piwulange Prabu Palgunati saka negara Paranggelung negaraku sing ana ing Taman Pagebluk dadi negara sing tata titilan tentrem kok. Sing maune negarane niku Taman Pagebluk saged tentrem. Yo, aku diulangi kok. Ratu kudu wibawa, kudu wicaksana, sentosa lan batin supaya jujur aku kok. Bareng aku lek dadi ratu jujur, negaraku tentrem kok. Yo pancen. Ratu kejujur kena nggo contoh ya kudu nggo contoh. Tur wibawa niku wibawa ora mung diwedeni biyayane tok. Wibawa niku wibawa sing ditresnani niku. Yen diwedeni kok saged mawon teng ngarepe panjenengan ento ketepeti nang burine ngiwi-iwi. Ning yen ditresnani kok lahir batin yen ngarep kecemplung ring durange kacitrakan mesti diringaken niku. Wah, bener kok. Wicaksana kudu adil kok nggih. Ning adil ora kudu padha.
tergantung karo budene tumrap negara parang kencana. Mengkono jumbo karo ngendikane Kakang Palgunati Suwardi. Dadi aku kudu sentuh lahir batin, awakku kudu sehat utawa waras. Syaratnya nglakoni olahraga, Gong. Sentosane batin kudu waspada, ngerti karo krentege wong cilik. Dadi ratu aja mung mangku tangan enak kemenak jago ngono kursi gading. Sabar to, dadi ratu kudu medhun ngono. Karang pradesan ketemu karo wong cilik, dimen ngerti karo apa sing dadi jalukane wong cilik, Gong. Nggih, aspirasi rakyat penting. Aja kaya ratu sing ora tanggung jawab. Zaman kepengin dadi ratu ta yo pinter-pinter golek dukungan. Esuk noblos nyung Mas. Nyung arep dadi ratu sing bener. Tulung dukung, tulung sembuyung. Piye kabare ya sekolah. Bareng wis dadi gedendongi alasan. Bapak sih rapat. Jak di rumah. Kaki meeting. Wis ora tau ngendong nyung wis niteni kaya hujan apa jaman biyen. Berarti mangsane wong kepengin dadi ratu malah. Saben sore omahku ana wong ngendong. Nyung bae kok kepenak. Jadi bareng wis kasempatan tukelane omahku ora ngendongi bapak bisa. Ya ora masalah. Malah ora kelangan duit ternyata. Ora pamrih apa-apa. Pamrihe mung arep ngomongna apa sing dadi penangis rakyatku ngarep ati kaya ngapa bulan iki tuh lilurah. Nang padukuan sedang romo. Niki teng Trubus Trembulu niki nggih. Iki kalebet pengaruh niki arep musuh ratu nek ora ngono malah umpetan. Iki jenenge ratune niku kurang tanggung jawab. Ning anggar panjenengan negara tentrem, panjenengan kudu tanggung jawab lahir batin. Yo. Lan jujur kok. Niku jiwane kok. Kakang Prabu Palgunati wis temekeng pati kok. Lah sing mateni sapa kok? Hitung nambah ya. Sing mateni sapa kok yen kowe ngaku dadi kewulaku tuduhno kok. Sing mateni Palgunati niku Pendhita Drona niku. Kodho montang dereke letang komajot adone nglati jalarane opo jalarane opo Palgunati pati dening Pendhita Durna niku critane anggar Palgunati niku ngefan banget karo cara manah Drona. Dadi Drona niku anggar manah jembaring niku titis nganti Palgunati pengen nglamar dadi murid Drona wedi kok ora ditampang nganti gawe patung gambar Drona. Iya gawe patung gambar Drona. Patung kuwi dipundi-pundi nganti ana mustika wujuding ali-ali gandung ampal sing mapan nang racikane utawa jeri-jerine Prabu Palgunati. Lah saking rumangsane ngefan karo Drona basane sing penak bae ya padha. Dheweke suwan nang Sukadi. Ning gandeng Drona duwe murid kinasih jenenge Janaka utawa Permati. Janaka wedi mung nganti kasoran ngatasi sing mengguru secara langsung karo ngefan nyetel kaset. Soale Drona kematin kok murid sing asli kalah. Ali-ali gandung malpal dikethokan jeri-jerine Palgunati ta Bambang Kekalaya diparingaken karo Bambang Permati mulane Janaka wonge bagus wong tangane dhewe. Satemah Prabu Palgunati mati. Garwane Palgunati jenenge Anggraeni. Aku ya kae. Cocok yo kae ya. Sing ya simpel-simpel ya. Wis pekan weh niku teng mriki. Anggraeni mulane tembang sing loro gendong. Betul iki kisah namuwin Den. Nanti ora kisah namuwin. Dadi Bambang Kekalaya kita karo Drona malah dipateni. Wajib urip. Foto waktu tau dibulang di Kakang Palgunati. Junjung jenenge Kakang Prabu Palgunati. Patenane Pendhita Durna.
sing langit lak-lak katon regene sanging alis resang mawing gandrung Enten apa Dek Juni? Kok jenengan layu-layu Dek Juni? dalan iki nyumuripi panggeteng nalindra saking negari para kendel judul Prabu Palwayaksa Ya lajeng Prabu Palwayaksa menika ngudi tuku sedanipun Bambang Kekalaya utawi Prabu Palgunadi monggo ingkang merjaya niku rak sampeyan sampeyan niku kudu tanggung jawab kalawan lampan menika Lole boten cukup dilola-lole Oh coba apa? Kan iki jaluk telu kalian sinten iki. Lho, kayak malah Werkudara mentas saka segara. Kebeneran Werkudara. Oh, repot ya. Werkudara. Serengane gunung teratane palombang bening sekar cinambangan mapai kang sari-sari beda taman ngarega sukong pongyaning putri mandili Coba murid konjer Werkudara. Dono guru papaku aku bisa mentas saka samudra Walah ger. Sak suruh ping surya. Sing aku ora mentas saka samudra aku pengen nuntuti. Aku kebelan pokoknya muridku terus jelas namanya. aji pernah sane kowe kepengin nuntuti karo aku iya no kira-kira muridku ger arep dikaya apa kowe murid jeblok segoro nek antara mentas-mentas aku arep nyemplung segoro mingak mentas ora sida nangis kepiye wis ketemu karo Tirta Pritasari lan ketemu karo Kayugung susu nyanyi apa durung ger Werkudara Kayugung sesuai ngangin kuwi mesti wujude kaya apa Tirta Prawitasari kuwi ya kaya apa wah sepuri landono karo bapakku Kayugung sesuai ngangin ora ana wujude lha kok ora ana wujude iki dasarmu apa lha kok dadi ora ana wujude tembung sanipa kayu kekarepanku gedhe sesuai ngangin telenge napas kayuan gedhe kudu ari napase sabar lelakone saka sabar nglakoni subur sing paring dawuh kaya mengkono sapa Sanggang Bathara Bayu karo Sanggang Bathara Indra kang nalika semana dadi putra sakembaran murid pinter murid pinter ningale murid pinter ayo kowe Kurawana sing tak jawab Kurawa ki kedikulangi guru kakek turu kakek tekok murid ora pinter-pinter Andri rapor golek teknis kene nah angel kok mikir beda karo muridku ning alek beda gede Juni dibilangi beda Sanjer Tirta Pritasari Tirta ning banyu Tirta kuwi bening sari rasa dadi ana banyu iku ana panguripan ayaning menungso sangkan paraning duwati piyen peparingi Gusti lantarane sampuring pokolanipun mujudake punak demi bayi murid dadi menungso sing sempurna kudu kepiye minta napa dawuh miturut sing dadi kewajibane wong tani nandura sing apik dadi guru yo mulange sing bener guru ki mulange sing apik guru kok jaipongan
Ngapa wong tuwa gerakno jaipongan iki? Kok gegere pitir. Alah. Cacur kepiye? Umpama satriya minta nopo dawe kasatriyan. Kimen dadi wong sempurna, gajah mati ninggal gandeng macan mati ninggal bulan. Menungso urip kudu minta nopo dawe Gusti ninggalake larangane Gusti. Yen aku Islam mintakno salat sedina suwi iman wektu. Sing aja madani karo kapercayane wong liya. Urip bisa dinampa nang kasuwargan sejati. Sing ngendika kaya ngono sapa? Sagu aku cite lagu. Muridku, muridku, pinter. Pinter, murid pinter. Pancen sejatine pon bawa ki ya wis ngerti, ya wis ngerti. Tembung kasampunan ki kaya ngono ya wis ngerti. Ning cicine guru ki ben diarani ora ngerti ana kathok takut karo murid. Ning sejatine aku wis ngerti. Wis ngerti ora dijawab. Juni tulung tunggal guru aja ganggu. Juni sekarang deblak-deblak kon. Tak jadi tulung ya dek Juni. Sekarang kaya apa batu. Mesti reneng mesti. Kau nopo meneh kapan aku bujang. Iso mencang apa ora? Jangan melu aja melu. Ora iso mencang aja ngaku dadi guru pinter. Itu jangan utara. Tidak itu rada kuyak. Tenang. Tenang yo. Rada kelu bilang. Aku rada serak-serak kepiye maksudnya. Aku jaluk tulung. Bisa kira rada mriyang arep mencang kepiye lho kok jebulana wong ngancam karo aku. Sopo sing ngancam karo kowe iki? Ratu saka negara Parakesana. Arep mateni karo gurume apa kowe trimo guru mati-mati. Ora trimo. Oke. Ojo. Ora sida. Wong gedhe dhuwur. Warga turu aku kowe sapa? Prabu Palwayaksa. Ngendi to? Setane Kakang Prabu Palgunati. Durna pateni korek-korek dana. Protaruna kanggo tiya Ndara Bimasena sampun ngantos
bajut anggenipun panjenengan itu dateng gawipun Pandhita Durna ingkang pengajape mung badhe njloporo ngangge panjenengan. Tujuanipun panjenengan menika tiyang ingkang lugu lan suci, wong becik-becik ketitik, wong ala mesti ketara, laku cidra ing kono wahyune sirna Den. Kanthi srana alelapan Bima ngaji tegese Bima golek kawruh kanggo srana dalane kasampurnan urip ana alam dunya lan urip ana alam ing akhirat. Mugi saged andayani dhateng keluarga besaripun Soibul Hajat Bapak Tarsim dalang Ibu Cita Melasari lan pengantin hitan dadosa keluarga ingkang pinaringan kaberkahan wilujeng dunya lan akhirate. Amin Allahumma amin. Lan desa Srawa tetep tata titilan tentrem mari palojinami baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin. Pokoke asane ngatur kula Den wilujeng miki rahayu saking mati. Musikum panamsi taqwa billahi wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.